Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo melu aku guys, jukuk kelengkeng guys, nguritan. Duh, gombalane akeh guys. Iki panen kelengkeng guys, kelengkengnya guys. Kok peteng banget ya? Cek dibuka guys. Wangel men krasake iki. Kakung iki lek buntel krasake pati lho, Rok. Walah. Iki lho guys. Piyu. Panen tenan iki guys. Lho proto lho guys. Iki mateng lho guys. Iki mentah-mentah iki guys. Nah, iki sik rada mentah. Iki lho, Cah, mateng-mateng, Cah. Iki mateng-mateng iki, Rok. Ya wis diceklek ngono lho, Dil. Iki sik toh, tak pamerne pemirsa iki lah. Pindahan to. Penting. Diceklek ayo, guys. Wah, legine, guys. Bismillahirrahmanirrahim. Protol, Rok. Telan, guys. Kene. Ning kene, ngger kene. Kowe ning kresek ya enak e. Akeh ning kono. Ning kresek lho. Kresek sing ndi? Iki. Enak iki pretel iki barang jukuk niki. Iki jukuk ning kulon kae mau. Nyoh. Wes mudhun, guys. Aduh dipangan lho, Rok. Entah iki lho. Wes mudhun. Mudhun tulung ana. Tulung ana. Gak iso mudhun, guys. Bayaan iki, guys. Ayo kita langsung unboxing ya guys. Langsung kita makan guys. Ya Allah ceblok kabeh iki lho. Ceblok kabeh iki lho guys. Iki lho guys. Hasilnya guys. Tapi iki jere kok kurang matang ya guys. Rano. Tapi lebih enak lho guys. Delokan guys, kayak isine guys, tipis. Coba. Lungguh. Ndok, mandok. Iki jenis mateng iki, Rok. Digorong lho deh. Nek gak usah, jarene gak mateng stok ae. Kok akeh men, Kong? Kok diseneni tapi akeh. Burung. Iki keteke. Ya nih. Aduh iya. Aku larang iki gene-gene. Nyah. Enak, guys. Aku mau ke isine lho, Bu. Kulit lho, Bu. Isine ndi? Kulit.
kilo nih. Ya Allah, mangan buah seudon lu kebuak lho iki godak iki mangan. Kok sing juga perjuangan sampai kayak ketek ogleng kok Sing juga kan ngerti nakal. Untuk lorong kayak dadi kayak Aja ngene le. Telepon kok to le. Malah pengin mam rek-rek. ya. Apa puan iki? Hah? Oh, pakai iki biar terok kaca dalan iki. Heeh. Lah ene. Pasal udah buang mawe kancing selamanya. Biar ketae. Cacing selamanya ternyata. Ini pasti kita. Wih. Jadi kotoran plastik. Enak enggak? Plastik dah. Duduk, Nak. Allah ini. Ya. Duduk ini. Ora ora, sembet dekengi dhewe. Ale iki lho ngono. Piye to, Le? Piye to ki? Makan enggak sekali? Ya udah makan. Coba nak. Dilepeh nak cantikku nak, dilepeh nak cintaku nak, dilepeh nak. Ya, tak kasih nek. Lepen dah. Dilepeh. Ada jimut. Ampun nama. Nyo. Lepeh. Ada jimut, Dok. Nyo. Keleken kok. Tenan, sumpah. Tuh. Sampai ketemu lagi guys di video selanjutnya guys. Mata aku dicokrok lho. Matanya Teta dicokrok guys. Halo ketemu lagi guys.